Sahur sing ke-17 guys. Senajan inyong ora puasa ya nyong tetep tangi gasik melu sahur bareng guys. Alang kok disit tak ngumpul nyawa kambing joget disit. Asik ser lanjut inyong godok mie guys, gawe mie instan bae sing praktis guys. Lanjut gawe kopine loro nggo inyong karo bojone guys. Panganane wis ready guys, gue menu sederhana mie instan hehehe. Lanjut nggugah bojone guys, layak kontangi kon sahur guys. Bar kue inyong lanjut nggugah anak lanang guys, lah ya biasa drama malah turune nang jogan sing wadon tawis menyat dewek guys.